Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinom Prabasmara demen ku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe, sampean yo kok kian cangkem. Loh. Kowe ngunake bengawan jero cangkem. Lah niki jenenge apa nek kudu cangkem? Wong jenenge cangkem kok dadak, kok sampean yo ngunake kula kok. Loh kowe meh batur, batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petruk. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampean niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur karo Petruk, tuwa Petruk karo sampean. Sampean lahir lagi wingi, Petruk berabad-abad urip teng alam donya. Ngunake cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora suwani ngunake cangkemmu apa piye? Amun cangkem pendhita ya ngono kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek nek Petruk dicamak Petruk dianggep wong kleru kula mo. Nyatane kowe kleru, kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali di bolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Bagawan Drona? Loh, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Jagat wasisan ing Bathara wayah Bathara jagat Iwati ayo ndadake kaget sira pati ingsun piji ana ing ngarsane ingsun Patih Wasisa Praja nun inggih diwuji semban kula pengayoman kula wonten ing Martya Padha prapting delahan wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan. Mugi andados ing kawuningan nalika ing ngabdi kepatihan mapan wonten ing sakjawining negari kumitir acara maras raos sing manahipun ing ngabdi pinduron salomba pinanjering alun-alun nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji wonten sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Asmara Dewa pati wonten timbalan paran pawartaning nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara mula matur marang panjenengan ingsun menawi paduka kanggo bab tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luguring nusa bangsa tuwi negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula. Gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna nggone rong adem ngarsaning sun mati kawula nok-nok inggih diwaji. Sampun mboten kirang prayoga inggih kula ngabiyan tulung ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja ning ngepodo saur manuk jeneng ing Sadya Manem Brama marang rawing priyagung priyagung ing padha rawuh ana ing Datulya negara ing Sila Bentar Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggahaken paduka Gusti kula sanata patih ya kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa para saestu ingkang sampun keparang lenggah wonten ing Datulya negari Sila Bentar menika
menawi boten klentu ingkang kondang kumandang ngebaki jagat panjenengan Sang Topo Begawan Durna. Kula nuwun sewu Panembahan. Menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ingkang abdi pun asmara dewa. Gandak blak guduk soalu gembal sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih Nger. Res menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula menika pandhita ing Soka Lima. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula pun Begawan Durna. Wih ladala jagat dewa Bathara. Menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dening namung sak negari alit teko karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondang. Wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa belipun panjenengan dika menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun Panembahan. Matur nuwun, matur nuwun. Sangetan dadosaken bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Soka Lima, dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Tumrap ingkang Bapa ing Soka Lima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan mereka mujudakan satu giling kesugihan yang buatan sakit pun ukur mawi menopo kemawon ger leres Panembahan. Nanging saat deringi pun menawi kepareng kulo ngaturakan pas gan pono kerami kunjuk ngersani pun Sang Topo Begawan Durna ing Soka Lima. Kulo tampi akarnya bombong rausing mana ibu nengeng bopo. Namun kemarin kulo ngaturakan putio pangastawan ibu nengeng bopo kunjuk ngerso paduka anak Prabu Asmaradewa. Kulo cancang bucain weni dumawain wijang urmeketing werdoyo saya itu anda dosakan cahyo nur cahyo daging raka yuwanan mugi kebarang usum meningkeng sawetawis menawi mboten kelintu ingkeng andere akan Sang Topo Begawan Durna meniko kulo ginate mireng asmanipun nang nembis pisan meniko kulo sak pejagung menopo paduka meniko nalindring manduro naling dering manduro ingkang jejuluk Prabu Bolo Dewa Sinuwun jagat wasisane Ngubotoro Wayaptur jagat Patih Indro Jolo Dewaku Rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika naling dering manduro pun Prabu Bolo Dewa wih ladala inggih inggih matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengan dika anak Prabu Manduro keparang rawuh wonten negaring sila bentar meriki abrat-abratipun dere akan datang Bapa Begawan Durna anggenipun sampun kemarang sowan wonten negaring sila bentar kebareng kula aturaken salam taklimipun ingkang putra ing mandura kunjuk ngersanipun jengandika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah anggir Baladewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngerso paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya ing ngriki lenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing sila bentar nuwun sewu Panembahan menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika Sang Topo Begawan Durna rawuh wonten negari ing sila bentar upamiya kepareng kawedhari ngakathah tu wonten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa Panembahan. Ah sanget ngaturaken gegeng panuwun ingkang tanpa pepindhan ger dene mekaten miyos sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos sing manahipun ingkang Bapa ing Soka Lima estunipun anggen kula sowan menika sepisan kula menika jejeripun brahmana jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun nyatanipun nadan nembe sepisan menika kula sowan wonten garing sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun menika ndadosaken bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Soka Lima nggih matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Panembahan ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Nah, menika estunipun sowan kula mikira mboten saking bikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina.
Sumados kula angu lari wonten pundi dunungipun negaring Sila Bentar. Keparanging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut Sila Bentar lan sakmangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to sababipun dene jengandika diutus dening Sinuwun Prabu ing Astina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring Sila Bentar. Menapa dipun keparangaken radi mingset anggenipun ngabiyantu ngersa paduka. Samun ngantos duno dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken. Kula sumanggaken bapa penembaning Sukalima Sang Topo Begawan Durna. Hendra ingkang puspita rum. Kasilring samirana mri. Sekar kadung oh ngas gandanyo Maweh raras renaning driya Om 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 Estunipun mekaten nggih. Semanipun ing mbok ping Sukalima wonten negaring Sila Bentar menika mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa. Magepokan kalian kawontenan negari Ngastina. Inggih menika ingkang dipun lampahi wayah kula Punesmana Mandra Kumara. Kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingleng kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacarios Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negaring Sila Bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negaring Sila Bentar menika jagat wasisaning Bathara wayah turun jagat ilah dal menapa dipun dawuhaken Sang Topo Begawan Durna menika apan kepara saestu oh menawi ngaten cocok cocok tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sila Bentar lan saged pinanggih lan paduka Sinuwun Prabu Asmaradewa ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang anjejawah sonten sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih ingkang putra putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa dipun dawuhaken bapa penembahan durung menika apan kepara saestu? Kula menawa dados saksi tama. Nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten gari Ngastina lan nampi dawuh pangandikanipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Sila Bentar. Ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penembahan durung menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sila Bentar.
sangat boten nginten. Ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan. Ewadene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan celo bentar. Lan sakmangke kula wonten sukala lan ing penggalih. Mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra. Sanget mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara. Atmojo Nalindro anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiang bambung tulut ngulurung. Milo sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina. Menika saestu lho, Nger, menika leres. Mboten kula kok damel-damel. Lesmana menika nuwun sewu najan Atmojo Nalindro ning mboten nampi kang bejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra Nalindra ingkang boten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa, langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salawas Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin dhaup kalian putri Nalindra. Ewadene gagar wigar tanantuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Brahmana ingkang dipun kaya dening Lesmana, ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasembatan dhaup. Wong salwangsul gayo putri tartemtu cabaring damel. Mesaken sanget, Nger. Malah don nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Mangka wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalindra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengandika anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra tumuli ingkang putra kula boyong wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra Kumara supados saged sak rambut sarimbit kalian temanten kakung. Inggih. Kula mangertos Bapak Penembahan. Mesakaken, Nger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Inggih. Nek nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Nger. Nuwun sewu menawi jengandika maringaken dhateng ingkang putra. Kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung Nalindra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jengandika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana, Nalindra ingkang Kuncara Handayang Bawana, jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalindra ingkang sugih bandha bandhu. Sugih bandha tegesipun sugih brana picis. Sugih bandhu tegesipun Nalindra ingkang abebala raja. Cobi kula aturi menggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalindra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Bapak Penemban Duna, kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Loh, bingungipun perkawis menapa? Menawi jengandika menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhaup pun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun. Menawi kula nduwa keparengipun Bapak Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika
gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng. Jalaran tiang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih, menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang pemanten kakung ugi tresna, temanten putri ugi tresna. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ing badhe mangun bali wisma. Menika angka setunggal. Angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun. Merga tiyang badhe nambut sreneng akrami menika nuwun sewu, sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Nyatanipun wonten tetembungan garwa. Garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Duwe ancas gegayuhan ing urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho. Kok benten kaliyan nggen kula nggih? Garwa menika siji sigar siji dawa. Bapa Durna mriki nek ngendika kula nyatanipun ngersami ngendikaken ngaten kok, jebul garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhan ing urip iki wis ditunggalake. Oh, menika sae, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun bali wisma menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak, nanging njodhokaken tiyang sepuh, tangga tepalih, sanak kadang, mitra kawruh lan sanes-sanesipun. Sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lampahan. Ubayane ora bakal bali njani. Oh, anjen ye leres-leres. Menapa menika wae, Gan? Siji seneng, seneng. Loro kenceng, kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Sae menika. Petanganipun tiyang bangun bali wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten saka lima menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten saka lima mboten ngaten menika. Mboten. Nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dados pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakaken setunggal kan kelahiranipun temanten putri. Lajeng mangke dipun suda 55. Wee, malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal, turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi ronda utawa duda. Oh, ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun bali wisma menika mangke badhe jodho. Jodoh tegesipun dipun tetunggalaken dhateng panguwasane Dat Kamurweng. Dat menawi telu, telu menika wahyu. Wis jodoh kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rejekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit, ning ora iso cemantel, apa-apa mesti entek, apa-apa mesti entek. Menika tiba papat. Bapa Durna. Wonten dawuh. Nek tiba 5. Sudah 5 kok tiba 5 nika pripun? Sudah 5 nika ora ana tiba 5, tibane ya entek 0. Ndok tegese. Nek tiba 5 entek niku hitungane pripun? Nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodhokke. Niku bakal entek-entekan. Li rabi ya ora kepeneran, jer padu wae, ora anak-anak bandane entek. Niku nek disuda-suda ora turah menika kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten etungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Ah niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngoten. Ah, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng ah kula. Kula niku namung takon. Mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila
Sainipun kedati pun tenggo, mangke kulo ingkang badhe nanting dateng anak kulo pun Asmarawati. Kados pundi mangke, aturipun anak kulo, kulo suwun bapa menembah durna miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ingkang kedah dados aturipun anak kulo pun Asmarawati Premban. Sidhem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa kaprapan dening sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing ong ong dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Nalika semanten kasaru geger jaba piyak ngarsa tangping mriku sebar punamu apa to kang dadi darunane ora numancan rungrangke gajah medha saka wandilan kejawen namung utusan saking negari Ngamarta nenggi abdi kinasih negari Ngamarta ki ora Petro Kantong bolengking drajak-drajak dumrojok tanpa arpana karo cingak kang samya mulat mangrumbreng para kawula kanca piyak piyano daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan silaniro ngacemaken astaniro kale astaniro
kali pisan yen nganti ka magawe apronto yen nganti ka magawe apronto jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Iladala nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup gunku nampa pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing sila bentar mongko ndareng ndak waspadake ndak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho deni dumawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Eh adalah jagat Dewa Bathara. Wela. Disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Yo, Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing sila bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah sila bentar. Napa leres? Iya iki negara ing sila bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten ngen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun mulai mboten klentu sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalindra ing sila bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel angger wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti do ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik Petruk, mboten napa-napa, mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa peperintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karo-karuan kanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik nek iso gawe tentrem para kawula mekasan mujudake kawula ingkang ayom-ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkuno Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soko 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula punjuk. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Lho nggih. Karo sapa kowe? Piambak. Lho, biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ra ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu gareng ya slamet pangestunipun Penembahan Wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Nuni ke samun buatan kirang prayogi perembahan. Hei, Petruk Kantong Bolong Bodo Raja Sosa, berapa tamu? Wah, nanti kane, kau yang ini mesti sinuwun Manduro. Yo, aku bendaramu Manduro. Milu jeng berarti ku lo kunjuk sinuwun. Yo, tak tombo. Pengestuku tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat paripin, daya nono yang ngasantusan. Pono kawan.
ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantur ning ngarsane ingsun apa saka karep sira pribadi apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa. Sadrengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah siti sekul bidung teling rong klopo apuranta ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujatur sang paduka sang nata ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi lho dadi piyayi lire piye mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya ing ngatasé Petruk menika mung kemana kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negaring Amarta menika ngawontenaken parapatan agung dedreg Rembak mboten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negaring Sila Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negaring Sila Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing derajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara Sila Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumuntun budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipunutus punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya. Terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kaka Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kulo selera menopo mboten. Raden Janaka ngendika kaya ngono. Nggih, ayo karang. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe Truk ngonten niku karo mesem? Kula nggih ngertos nek Ndara Puntadewa niku Gojek. Kula meneh ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirabekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggale paduka sinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa. Ya ing bab samubarange
ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan sira Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya. Iya Petruk, iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo sinuwun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kalih kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu, Barataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni sinuwun Prabu Darmakusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Ilat kula melet teleler mudhar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Anu apa? Apa bojo kula? Kuwi nek omong sembrono, kula niku kula sembrono ya, omong tembu ngene kula. Sakarep kula. Iya Petruk, nggih. Lah ya nyuwun ngapunten. Bojo kula ya bar-babaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk, wonten dawuh. Kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng poro sebabe ewuhoyo penggalihku jalananipun kowe ngerti sang topo begawan Durna Rawo merini sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Wewewewe niki iya ngelamar Dewi Asmarawati iya pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkir yen sabar. Mangane sampeyan mengke kewirangan kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken kang putra dhateng Begawan Durna, kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng, sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya, lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten wonten sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten wonten. Sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ingin kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine mang paringke kura dhaup kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Niyan panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese sampean pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti. Ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu, uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Nile. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula nek rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih. Iya. Rada kenter. Apa? Lesmana ndamu senter. Waduh cilaka iki. Rada maju mulih nggih, rada maju. Iya. Rada kenter. Kenter. Pekok. Ampun seru-seru. Pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti wah mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono. Nganggo rompi terusane parkir ngono prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok.
nek ora dikonco mesti ngebel kula. Petro aku kancane Nyulukodok. Kula niku ya seneng mawon nang kula ngancani Nyulukodok niku ya dikeki dhuwit dinaiki Brana Picis. Lah kula niku wong ora dhuwit dikeki Brana Picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir? Ya bener. Brana Picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi Brana Picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan Brana Picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakal uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan Brana Picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek menggerus tengati lho pripun monggo lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugihe terus mengentek-entekke dhuwit kok wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane terus nyetel kok dosa terus do ngomben-ombenan teler terus wah wis kaya ngenten nika kula niku ya sok melu soalé angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho ngelumpuk mau jauh ke bawah terus meja kursi disingkir ke nyetel tep stumca duduca duduca kita butel ngonten nikah nganti habis napa kaya nganti ku nganti ku penjenengan ajeng rumong anak sampean seneng napa kaya nganti ajeng rumong anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padak ke nek ditanding-tandingke ngudumeh anak ratu nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun. Tinggal panjenengan mangke getun timba buri sego. Aduh. Walik lek ngomongke mong. Sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego meneh panjenengan getun ming timba buri ora iso nulungi anak sampeyan. Nek sampeyan maring kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh. Tur yo manten lanang bagus kabeh, tumindake apik kabeh. Nek sampean maring kiteng Ndara Lesmana, wah sampun. Padha karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam. Niku yakin niku. Kocok bleguduk suau gembo sumo loli sumo nanti hobelo oh panuk sumaning jajalanan Petro kantong bolong menungso meng bantor ketibal pitulukur wangalek nyelam ripan kweki meng kere kweki meng ponokawane kok ucap mundur wili kok grojokan nyerwetek kaya bete semun bapak tegalan apa mbak kira begawan turna ura krungu apa mbak kira begawan turna ura ngerti apa sentok anda lagi mireng tuh mbak krungu harang apa kowe nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sak penakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngestina, putu Lesmana Mandra Kumara, tok senggo Lesmana ki wong edan, tok senggo Lesmana ki wong kentir. Ha apa ora? Nuwun sewu. Lah apa ora? Lho, heeh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandake ning kene, wong nyatane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok oncek iya lek Lesmana. Di mana anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro. Petro kan ngono. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning ngomong nganggo waton. Sak penamu dhewe, kowe ngias karo Lesmana Mandra Kumara. Bala dewa iki dadi utusan ing Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati, lha kok tak mentahke rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso ra tatanan. Gugu ngarepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandra Kumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petro Kanto boleh desa dandani bakartimu. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Mangriin, mangriin. Hop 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 hop.
Niki nek kula mengaminggu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangklubut loro kula ora wedi. Loh, cangkeme. Loh, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya? Mumet sih aku nak cerane kaya ngene. Beda, Nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diweneki sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, kula ngemutaken Sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran. Nek nganti putrane menika diwengkut garwa dening Dara Lesmana Mandra Kumara, padha karo Sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kasangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kowe mengko dudu perkaramu niki perkarane Sinuhun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten ngelek-elek. Ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhakke niku mboten gawe-gawe. Niku kenyataan, niku fakta. Lah, iya, ning rasa do ngomong kene karo kono. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan. Ning kula ngomongke karo Sinuhun Prabu Asmaradewa, aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandra Kumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe? Sampeyan yo kok kian cangkem. Loh. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkeme kok dadak. Kok sampeyan yo ngunake kula kok. Lho kowe meng batur, batur rak wujute. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih, nek diitung umur arep Petro tuwa Petro arep sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petro berabad-abad urip teng alam donya. Ngunake cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wis wani ngunake cangkemmu apa piye? Amin cangkem pendhita ya ngono kok. Diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok. Niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek nek Petruk dicamak Petruk dianggep wong kleru kula mo. Nyatane kowe kleru. Kleruku nggon apa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana. Bola-bali di bolan-balani kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Begawan Durna. Loh, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk iki sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggap kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane lah. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawao. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawao. Gondhong bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampean arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampean ajeng pripun? Dudu ngene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbang ana kekuatane Begawan Durna. Kowe iso ngalahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati. Mboten teling pamane wong neter kae. Metu japa? Metu japa aja kesuwen. Yo, Petro. Yeah.
kok dadi malah kok ya ngene kahanan sing dumadi pati. Nyatanipun mekaten. Kurang sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati. Pekasana karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar, penglamar ingkang badhe kepengin amengku garwa ingkang putra. Terus aku kudu piye? Samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawanan teng dhateng ingkang putra. Inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Te. Ih, kasih ngen mekaten yo. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo. Jenenge Sunarso kundur medhatun. Prasto dapat tuku Gusti kula ing sinuwun parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen. Para kawula negara ing Sula bentar aja nganti ingkang kasempyok ing aradan. Awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bala. Mula mbantu kula dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pati, nuwun ngestaken dawuh. Purna gatining mananggilan. Sanata asuku dur kedaton jlok saking dampar kencana ki nampi gambaran gading kadhelaken sangganing polban cedhi. Manggung ketanggung Joko Palororo ing sami ngampil upacaraning keprabun. Kawi dingal saking mandra tindak Nyosri Nararata. Lamun katilon saking mandra kaya tansah reruntungan tindak Nyosri Nararata wau.
sakabehaning jajalan sekretane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa, Petro? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora diwenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kata-kata pengdianipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngendianipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Kowe terus tutuk watu sirammu mudhar kowe. Kowe nirake Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem rembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto, wasi jolo-jolo, jajan orang bayar, utang orang nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke saiki bali. Nun, kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul, mbane kula bali didukani karo Pundhen Pandhawa, luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan iku lho bangsa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawe taun karo kowe Petro. Mati tenang aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar. Marwa sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kota kaping iriko sang pinarwoso ngong iriko sang pinarwoso ngong kula aturi sabar Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Wanata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembak. Kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep bancinde ban siladan. Sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lan sawaripun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingin dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi
wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun manduro. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh. Pi jagat paisane ngubutura wayaptura jagat. Waduh. Diaji semban kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra putri inggih menika wonten Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sakmangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Nggih, sinuwun mugi-mugi lebet ing karya. Sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa. Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, ya ngono Petro. Oh inggih, matur sembah nuwun. Nah ngaten kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Ya Petro aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pun kawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sila bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pun kawan Petruk aja kaya bocah cilik. Deng lumampah nenggih Kelurah Petruk Kanthong Bolong riwosnya nampi sabdo tomo Narindra ing sila bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari ing Ngamarta nalika semana nggih lumampah minggar go medun jurang ingkang riyari obor amung gebaring ludah kelawan tadhit kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wonten Nalindra gagah pideksa gudhekwok simbar jojo lenggah madaning dampar sineba sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sangata nganti kaya perjurit mandra guna.
Kura rupa Risedeng Nalindro Yaksa Lalaku Kiyomal Walyo Ingkang Kambira Marang Hangisi Siung Metu Prabu Kuramawali An Lesos Apragembo Tetya terbalar so Mere Curnaning lawan Dwi Prorotro Ya jagat Dewa Batara Ya bandaku, ya dunyaku, ya bondo bandaku dewi Ya dunyo dunyaku dewi nang-nang brul mbek miyong tergelung senguk wong wadon wong ayu wong manis wah ladal ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku Wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi. Nganti bingung nggonku napakake marang kahananku. Nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana. Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong. Tampanono katresnanku tampanono rasa se tresnaning pun gagang yayi lung heh ketok iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon Sopo? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujute anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi tagok kali Bilung Mbah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sebab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Wah ladal. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sulistya ing warna mula barang kowe muncul atur kersaning pun kakang biyo biyo waduh waduh lego lego penggaling pun kakang imbani kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku wah cahayu Mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa pulau gedhang kancane kepodo sowan ning negara. Ayo ndak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun kakang.
ora usah ndadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa. Watun ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedhene sakurungan jago. Matura. Matura marang Prabu Gendro Suwarapati. Watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Long? Ai sembo nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi. Ayo wis, kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium. Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya ya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun tago. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarapati menika ingkang abdi pun tago sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula atur yemut menika ingkang abdi pun tago, menika ing abdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Biyo, tohok, wonten dawuh. Wis kowe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun badhe dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kena apa ora ngelikke marang aku, napa ora ngelingke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya ta Kak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung tokok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwaku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana sapta ari kelungguhan iki. Nggonku ngimpi wancine anggara kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngaleke marang Asmarawati suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledo bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku kok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Kok wonten dawuh kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kanan kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayuh. Nggih. Manjing kampungku tuduna papan dening ing sira bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama.
Nistaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek, mirung aja kari mampan nang kampungku. Ngambah ndir kantor gok sawi sinuwun kula dherekaken. Yo. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup nang nang brul mbek meong tergelong senguk wong ayu ayune dipek dhewe bio bio wong wadon kok kaya ngono wujutane iso gawe gawe rongeh penggaling Raden Lesmana Mandra Kumara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambi kala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela bentar. Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bento. Aku anak ratu, ngelmu kawruhku wis kebak, kowe arep gawe cangkriman apa? Pak Boletos, tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lit. Telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandhanganing raga miwah sandhanganing jiwa menika menapa. Wo. Dos pundi? Sandhanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang. Nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandhangane raga. Wong sing sandhangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandhangane raga. Yen sandhangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, oh, wis ngono ngawur wae wis ngono, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandhanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madeg minangka titahing Gusti. Ngono. Ya mengko ya ngono. Wis mengkuwi
bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh penjangkanipun Nekono yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu. Ya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Sedewa ingkang wingking. Aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sila Bentar? Ujaring utusanku jare putri saka negara ing Sila Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki. Mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten? Gatutkaca. Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun derek waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimanmu apa? Sandangan rogo lan sandangan jiwa menika wertinipun menapa? Yan peneraja mingger yang kepengkok aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan rogo kuwi dudu Brana Picis, dudu Busana Wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing rogo iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, munamuni saben dina iku sandanganing rogo. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya kuwi sandangane raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cumeplong raos sing manah kula. Dene menapa ing kula kajengaken jumbo kalian pangandika waduka jagat dewa Bathara Garudakaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong kepadhang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batange cangkrimane. Nggih, dipun rada dipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nenimbang samubarang. Rasa iku kang ana nimbang samu barang, budi kang ngremake samu barang, karsa kang nindakake samu barang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati? Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnaning ibu kelawan anak,
kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso. Dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati. Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Lho, kose. Bareng wae iso tak batang kok nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep awakku ra iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jringkeng saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kosek. Kulup. Gatotkaca. Ger, wis tak batangke kowe rak ola edan malah lunga bocah iki wah mati aku. Raden panjenengan. Wong edan we. Mundur menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Piayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Merowe iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana-ana aku ora iso karo kota. Raden, ono wa. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab e apa? Krungu kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu. Lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo. Kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tegese lara. Kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyaan kono. Petro aku tulungono, Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mosen niku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bub. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki kok. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mriki kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Ah umpama edok niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati Petro nek urung kecekel. Iya aku tutup ana Petro. Nggih nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora aku ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petro omong ana nek Sedewa ora ana. Nggih pun siap. Menika sinten? Apa Raden Gatotkaca? Mbah Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi kira Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikuwi gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tro? Hmm.
Golek bojomu. Ngopo? Kana-kana. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah wedan Petro malah lunga iki lho. Aku turu ngono Gatukaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatukaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kalau lenggah pun dari Kancing Gelung kula, kapan? Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden. Ora usah nguyak-uyak. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dateng kula kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatukaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Milo katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madaning Kancing Gelung pun Raden Gatukaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir saking nipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh mung jeneng wong doyak-uyak kene ora pasrah. Ya ora ngono, ya mung nyatane ya wis jodho kabeh. Petro. Nun. Gonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok kajenge ngonek kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngonek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petro. Nggih. Pun mantep. Wis, Petro. Syukur. Watuk kok di kelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petro, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, mono kawan. Nggih. Gatukaca ngaturke panuwun ya Gatukaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatukaca. Wah.
diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Kutuk! Gatuk-gatuk! Gatot Kaca. Bibimu ilang Gatot Kaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatot Kaca? Golek ana Gatot Kaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi Paman. Aku no aku balik no lah bakal lah balik ke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Waduh. Wong murup sak tebok dadane Gatot Kaca wis apa Prabu Gendro Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah, mati tening aku. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka sela bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumira tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya, Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Resmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukolimo. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir. Marbak bangsu mirat keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung you
Bendoro Sedewon kelampan daup. Mugi-mugi tansah manggio katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresno asih ngantos dumugi puputing yuswa. Yo Semar. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratso brasut kaping kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih. Kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah. Pusaka menika cariyosipun benjang dumados. Duk nalika semanten dumados saking para Nalendra, Nalendra ingkang digdaya. Mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah sewantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka. Nalika semanten ku meleyang piyambak tut wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Kakang Prabu. Udara. Nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendrancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa. Ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka Nalendra-Nalendra ingkang dibya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah sewantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang laku ning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus
pun kakang kudu piye? Tak dirake cedhak nyeng Karang Kadempel. Mastuti apa kang dadi kersane iki Lurah Semar Badranaya? Nggih, Rai. Ingkang rayi pun wragil matur kula jumurung dhateng kersanipun kakang Mas Yodipati Koko Prabu mengkono yayi. Nggih. Ya to yen pancen kaya mengkono. Nek kula sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya meranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuk ing Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa boronggon iki mbudidaya kulo ning staken dawuh perkudara nggih tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak dherekake bareng kakangku sedewa babar pisan budhanu kang padha sibo jenenge ingsun Narso kundur ngedaton kulo ning staken dawuh permadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gantine maranggilan sanata kundur ngedaton jlok saking dampar kene kok nampi gambaran gading kadhiraken sanggane poromban cedhi manggung ketanggung Jopo Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tapi tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking mandra kaya tansah ngerang penggali sang nata wau
Kaya bengi iki tenan nok ya. Begitu limbukan mulai anomane ya teko. Iya. Wah, jan nyenengke. Ya, matur sembah nuwun. Tiga dusun bengi iki sowan ning utawa sing dawuhi awake dhewe. Ya. Mau paduka wis ngendikake ndodokan terus kedungpo karo Josari. Ya. Tumbaya. Wah, marai aku disoraki penonton. Kedungpoh ki ngelipar. Iya. Dekno asline iki ya wong terong ning blas ora dong. Iya. Kedung Dayak karo ndodokan Josari. Ya. Pak Duko wis paring dawuh mau. Matur sembah nuwun. Bengi iki wayangan iso nglakon kaya panjenengane paring pangandikan. Yen to merti dusun utawa rasulan kuwi dadi kewajiban minangka warga bermasyarakat sing padha lenggah ning tanah Jawa. Ya, pancen ngono. Luwih-luwih sing padha mapan ana ing taladan. Dusun ngadusun lan karang pradesan mesti padha nganakake merti dusun ya, Nak. Ya, mula mula paduka mau wis paring pangandikan nek pancen niat duwe krentek rasulan ya wiwit dina iki aja nganti gumantung. Ya. Karo dana aspirasi mergo kadangkala sok minggo kadangkala sok mrucut. Iya, kaya bengi iki. Bengi iki sing nanggung menyani Bapak Yuga ning dalalah Bapak Yuga kok ora tinampa minangka dadi wakil rakyat terus disuli karo menyani ketua DPRD Kabupaten Bantul Mas Hanung. Oh, ngono. Mula Pak Duku mau wis paring dawuh sok meneh nek kepengin merti dusun, iya. Wis wiwit padha mbudidaya dhewe-dhewe. Iya. Wis padha wiwit padha ngetokke probeya no. Ya, ya pancen ngono ya, Mak. Iya, pancen ya kudu. Pancen ngono wong kar kanggo desane dhewe, kanggo dusune awake dhewe kok. Ya. Sing wis dilakoni wiwit malam Selasa nek ora kleru. Ya. Terus tekan bengi iki mau bengi ndandut Pak Duko malah mumet sirahe. Ya. Mergo gegeran ora karo-karuan no. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki awak dhewe sing didhawuhi supaya sowan mrene lumantar nyari Bapak Hanung Ketua DPRD Kabupaten Bantul. Ya. Mau aku diweling karo panjenengane. Ya. Supaya Pak Hanung kepareng tedhak ening panggung ora ketang seklimah rong klimah pangandikan sedhela kagem masyarakat ndodokan dungdayaan lan Rejosari kene. Dungpo. Dungdayaan Pak Tonyo mutar kowe. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Monggo. Diparingi dalan no? Ya, dicaosi dalan supaya iso tekan ini di Mas Hanung nanti. Ya, Ketua DPR di Kabupaten Bantul. Apa malah wis kundur? Ora, ya saking rempeke wong delok semene akeh piye sing padha mrisani kok ya, Mak. Dicaosi wektu sedhela no? Ya, mergo panjenengane sing budidaya iso nimbali karo awake dhewe sing berusaha golek ke dana. Ya, pancen bener. Monggo Mas Hanung. Halo. Ya, ya alon-alon mbok menawa lagi golek dalan. Monggo. Iki awake dhewe sowan mrene. Ya. Ora ana atur sing wajib diaturake kersane Gusti Mahanasa. Muga-muga po dikersake para bapak-bapak telung dusun sing wis manunggal dadi siji. Sak bisa tinampa kersane Gusti no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Tetanduran-tetanduran sesuk sakbar iki dadi becik lan apik. Tumpuk matikel-tikel panene tinimbang warsa ingkang wis kepungkur. Allahumma amin. Apa-apa sing dikersake bisa luwih tinimbang sing wis kelakon. Sing dadi bakul ya kulak murah adol larang, sing dadi pegawe ya mundak bayare. Sing dadi apa wae luwih becik tinimbang sing wis kelakon. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh, karo ngenteni Mas Hanung. Ya. Awak dhewe omong-omongan dhisik. Ya, pancen bener. Tiwas aku le mempeng
tanpa menggok kono kae mau wong adate ya ning kono to nak ya 12 gek sopir kule nyopir ya banter banget wus tekan gone lho kok sepi sida wayangan ora iki aku puno ning kene dipindah kersane masyarakat di papan ki ning pinggir dalan supaya iso kobet iso luas sing padha meresani ya ora dadi ngapa Mas Anung kondur wae ya. Oh, nggih. Olipat budi kelir iki apa? Ya. DPRD kok telusupan tekan ngendi iki? Ah wong ya angel golek dalan kok. Lah iki. Ya piyaine. Heeh. Mau ketemu karo aku. Wah, seragame iso padha. Ya, aku nganggo biru, penyanyi nganggo biru. Ngono. Monggo, Mas, paring pengendikan sekedap. Ya. Sugeng dalu, Yucang. Sugeng dalu. Ya. Sugeng dalu Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Matur nuwun. Dalu punika alhamdulillah kita dipun paringi wekdal, dipun paringi kesempatan. Nggih. Pinanggih Mas Eno Ki Seno Nugroho sareng-sareng nonton wayang nggih. Niki wau nyuwun ngapunten. Yo cange dadah mubeng-mubeng imah mengge-mengge. Lewat triko e. Mboten napa-napa kalian olahraga. Nggih. Ben alhamdulillah wonten ing dalu punika kita saged sareng-sareng nonton wayang menika margi kerjasama kita dengan pemerintah daerah Kabupaten Bantul, pemerintah daerah DIY yang telah membantu kita ngewangi membantu sedaya masyarakat wonten ing Tridusun khususipun wonten ing Dodokan Rejosari Gedung Dayak. Pesen kula namung setunggal ya menika sareng-sareng dipun kompakaken anggenipun bermasyarakat dan dimajukan sedaya napa ingkang dados kepentingan wonten ing masyarakat. Nggih. Menika mawon ya Cange. Oh, ngaten nggih. Ha nggih. Mboten sumbut karo le menggeh-menggeh kaya. Ah, menggeh ndak kesuwen. Oh, nggih, nggih. Nggih menika profil penyanyipun Mas Hanung Ketua DPRD Kabupaten Bantul. Ya, matur sembah nuwun Mas Hanung wis paring pasumbang karo warga tigang dusun menika. Nggih, tigang dusun menika. Nggih, ya nek iso ya aja ming tak iki. Oh, kan namung keletan wingi to ya Cang. Nggih, namung keletan nggih. Maksude sing teng dodokan niku ya pendak taun pisan. Oh, nggih. Setuju mboten Bapak Ibu sekalian? Ah, wah, jelas. Jelas setuju wong do ora urunan. Nggih. Matur nuwun Mas Anu. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kali bajing loncatipun nggih. Oh, siap, nggih. Kali atus bajing loncat menika. Kang salatus. Oh, siap. Iya, nek ra di ngonone ndak ora ngono. Nek le nembung ning panggung ra isin. Nggih, cangek. Kemawon jenengan mboten sah. Nggih, waduh wis ditampa. Nggih, matur suwun Mas Anu. Kula wis diparingi kathah sembah nuwun. Ya. Panjenengane wis wayangan bola-bali. Nggih. Matur nuwun Bapak Ibu sekalian, sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur suwun Mas Anu. Ya, wah. Ya. Kowe ya pinter ya, Mak. Nek le njaluk ning ngisor sengara dikeki. Maksude mesti kata-katane kok kaya aneh nek nang kene nak prisa wong akeh. Bajing loncat 200, 500. Lah, kudune aku muni 500 penjalane mesti sayu to. Iya ya, Mak. Ya ya, iki teknike anakku kok no. Oh. Teknike anakmu, teknike anakku. Anakku ki nek njaluk dhek nek ana dayoh. Oh. Angger aku lagi nemoni dayoh kae anakku sliwar-sliwar ngopo le? Dik tak. Oh ya. Aku isin toh, ngekei 20.000 apa 50.000 piro ngger cah bagus nyonya 500 dayawe mesti mbatin wah pak sini orang anaknya terus neng kok nek dayawe bali tak jaluk bali bodoh wae deh nih, sing 400 bali cah cilik gak wedit oke oke terus anakku melayu aru iya iya tekniknya ngono iya iya mak matur sembah nuwun. Lah iki sido di streaming ora no? Aku dhewe ora ngerti. Mau jaga cekik streaming mau jare tim streaming ora kuat ngangkat sinyale. Ning kok ning settingku akeh banget sing padha nyuwun lagu. Oh iya.
streaming. Lumantar channel Dalang Sina. Menika wonten ing pinten-pinten. Yo. Nyuwun aroma manis, nyuwun sambel kemangi Pak Sumarno saking Ponjong. Oh nggih, matur sembah nuwun. Bucange dalang idolaku kula widodo saking Pondok Trosobo Indah Taman Sidoarjo Jawa Timur. Menawi keparang badhe nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Yo saka Sidoarjo no. Wah. Minta lagu gubuk asmoro saking Piyungan. Oh iya. Sing cedak-cedak rasa dikeki no. Yo. Ki sing khusus saka adoh-adoh wae, misale saka Jawa Barat, saka Jawa Timur. Yo. Ngono ya. Heeh, dadi nek dundang ya rada cucuk. Ha iya. Pancen bener ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Ki saka Trosobo. Trosobo Indah Taman Sidoarjo Jawa Timur. Wah iya. Tekan kono streaming. Ora mung tekan kono, tekan luar negeri. Oh iya, tekan luar negeri. Dek mau bengi nang Ploso, Ngiri, Tirta, Purwosari. Penonton streaming tembus 10.326. Sing mresani langsung bengi kuwi no. Wah iya. Luar biasa yo, Mak iya. Nah, saiki mbo ana pira aku ora ngerti wong streaminge mota mati mergo sinyale rada kangelan. Iya. Mesthi ya sudah muring-muring. Ha iya. Ora apa-apa wis ben kok karang ya wis mumpaitan mripat kok muring-muring ra masalah. Iya, pancen bener ya karo kuota. Heeh, karo kuota. Mangga. Diaturake sinden ana pira? 1 2 3 4 5 6 7 8. Sindenmu tok. Blajek 8. Sok nek komplit 12. Oh. Iya toh. Heeh. Nek komplit lho rak 12. 12. 12 sing ijin saiki sing di anak cilik siji. Heeh. Terus sing anting kae isih ujian. Iya. Sing terus mau bengi aku nemu sinden Banyumas rada kucluk. Iya. Iki yo bengi iki ora iso. Oh iya, ngono ya. Dilala Mbak Elisa Orkarus Alaso bengi iki meminta maaf pada para pemirsa amarga dheweke drop kesehatane. Oh. Rada ora kepenak, ndak mengko sak teruse ora iso melu, mula bengi iki nyuwun istirahat. Ya wis ora dadi ngopo. Heeh. Ben mrisani ning dalem sike. Ya. Iki ya akeh kok ana sing omongan kagok-kagok ya akeh kaya sing pinggir dhewe kae. Kene omongan ya kagok malah ngluwi Elisa wong kene omongan cara wit-witan. Dadi mengeses tok. Iya, ora apa-apa. Terus sing Banyuwangi, Banyumas ya ana. Iya, ya. Pokoke ya aja nganti kuciwa. Diaturake sing sak becik-becike no. Ya. Saka sedulurku Trosobo. Ya. Sing mrisani lumantar streaming saka Sidoarjo Jawa Timur. Ya. Muga-muga sok tekan kono. Ya, pancen ya wis ana sing nyalangi ning durung positifke. Iya. Ora apa-apa nak. Ya. Suwe-suwe nek rejekine rak positif sowan merana. Ya, pancen bener. Heeh. Diaturi supaya ndang positif. Ya. Nek dipresake engko rak positif karo urane ketorono. Iya. Monggo. Di jenggleng kesek, Mak. Iya, ora apa-apa. Ki panyuwunan kok engko kek sak banjure ibu-ibu waranggana kinen tampil. Ya, kaya penyanyi Pak Hanung mau ngersake bajing loncat. Iya, ngono ya. Heeh, wis dititeni kok. Iya, sing bajing loncat Mbak Ayu. Oh iya. Wah, ya wis lumayan iki sing lanang bungahe ra jamak-jamak iki. Entuk tambahan duit mau sing lanang wis mempengi raja macam iya, iya panjen bener ngono. Yo, ayo Mbak Agnes neno neno yo, sing saka Jawa Timur diaturi yo, sing siji rung tak buka yo, buka sik mak matur sembah nuwun sik no, yo no pitulas bengi iki tekan 7000 no. Oh iya bengi iki tekan 7000 iki yo nyuwun caping gunung saka Praka Supardi neng Sentolo. Oh iya. Kula nyuwun lagu Sideman saking Mangunan. Oh iya. Gubuk Asmoro Sunoto Ngalang. Oh iya, matur sembah nuwun. Lali Janjine. Lagu Jos pokoke. Lho. Lagu Jos pokoke piye wis radong pokoke diwaca wae. Gubuk Asmoro ampun kesupen. Ya, matur suwun, Mak. Heeh. Widodo saking Pontianak. Oh iya. Nyuwun Rengu saking Jawa Barat. Iya, saking London nderek nyimak.
kono awan yo mak awan dadi ora ngantuk. Oh iya. Sugeng dalu kula saking Caping Gunung Karang Kates kagem sedaya dulur-dulur PWKS. Sugeng pirsani ngantos tancep kayon sampun matur. Nuwun kagem Bu Cangik tansah pinaringan sehat lan sukses terus. Mekaten matur nuwun. Yo. Yo gek dibawani. Neno-neno. Monggo. Saben bengi masuk lagi saka Kuranji Tanah Bumbu Kalimantan Selatan. Oh ya. Langgam dadi ati. Sugeng dalu arum manis. Ya. Lali janjine. Wah pirang-pirang nok. Ya pokoke diwaca ra ketang ra diwenehi diwaca men marem. Lali janjine sakiman. Ya. Matur sembah nuwun wis entek saiki. Ya, monggo. Nyawang nyawang ko ko na tung pancen nek cara kene iki supaya transparan ya. Danane iki diaturake ning nggon pidhato lho nok. Iya. Ya pancen kaya Pak Dukuh mau malah cetha ben masyarakat nampa. Lah iya, mula mau aku bareng anu terus paham. Iya. Disuguh mau kok nang kene iki pitike do ana silete apa ya aku. Do ana silete piye? Maksude bokonge iki ana silete dadi nek ngendoki langsung separo separo separo. Dul. Ternyata dana akeh banget konsumsi dinggo pirang-pirang dina iki ana dana 5 juta ya memper nok. Iya. Tak kira nek pancen niat nek do ngimu pitik terus bokonge taleni silet dadi brojol iki langsung separo. Ning mau ana sing silete ketul wong ana sing wutuh. Heeh to. Tak temu heeh iya entuk wutuh iki. Iya. Mesti ki sesar. Kok sesar? Ora metu dalane kan. Iya. Monggo. Yen memajang, monggo Mbak Orisa. Iya. Yen memajang. Mung karo janur kuning. Tang tang. Kembang wae. Monggo Mbak Ika. Monggo. Wah. Mbak Ika pirang-pirang bayangan ora ketok ya, Mak. Wah. Kaya penyanyi larise ora jamak ana. Iya. Esuk wis dandan Jawa. Awan leren ucul-ucul. Engko jam 2 dandan Jawa meneh tekan sore. Sore ucul-ucul adus dandan Jawa meneh. Iso mangkat ping 3 dina semengi iki, Nok. Oh, iya to. Mula wayangane ya sawetara nek selo dheke wayangan, nek ora selo ya campur sari lagu-lagu dangdut kuwi. Oh iya, ya ora apa-apa ya Mak, ndi sing mlaku pokoke ora masalah kok. Heeh. Aku ki ora tau mengekang pesinden kok nok. Iya. Nek pesinden ana piye luwih gedhe, ya monggo ora apa-apa di dilakoni. Iya. Aku ki ya ora mengekang wiyaga. Wah iya. Nek kira-kira kesel melu aku, ya monggo terserah. Ya, aku kira masalah kok wong iki santai kok. Iya. Nek kira-kira kon ngenong wis semo ya wis. Langsung gawe layang pengunduran diri no malah rampok. Mbah niku ki ana alasan. Yo ik. Kembang wae. Ditelat-telatke ngono kuwi asline wis jeleh nabi aku. Sing ngenong ya, sing ngenong. Gunung. Gunung. Ya. Op. Ya. Dipengpengke tenan. Lah iya sesuk bengi libur semalam. Oh iya.
terus mulai tanggal 21 finish tanggal 29 ya 30. Oh iya. 10 dino berturut-turut 10 dino berturut-turut sesuk bengi iki ora dodolan. Heeh. Sesuk bengi iki diarani tumrap yoga Hari Ibu Nasional. Ah iya. Hari Ibu. Nggo nuruti garwane nang omah ya di tinggal terus kaya. Iya. Mbok ya sesuk bengi iki mesti HP iki sepi kaya. Ora ana sing chatting aku. Nggo nek tak chatting mung diwaca tok mesti. Tak kok ora bales sih, lagi sibuk. Lagi atus. Jejere, ayo Tatin. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Wayanganku iki lain daripada yang lain. Penabuh yo apik-apik, presiden yo ayu-ayu yo pinter-pinter. Sing gerak dan lagu yo isono dhewe. Kaya ora kesel to ya. Telung bengi ngetutke terus lho kuwi. Mau bengi ra entuk nggon. Ning nang pojokan ngono kae ming tangane tok sik. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Mangga. Panas. Monggo Mbak Ayu. Yo, anu parian. Yo, saka Mbak Agnes. Dusun Dodokan, Kedung Dayak karo Rejosari, mudhar wilargahe parian piye? Yo, nek mung sak dusun Dodokan tok ana penak. Tuku ndrek ngono pamane. Dodokan, Dung Dayak, Rejosari. Yo. Ayo, Nes. Telung dusun. Yo. Apa tok ringkes tigan dusun? Rasulan tigan dusun. Ngono malah kepenak, telung dusun. Nah, no, malah kepenak. Yo. Neng kali. Neng kali. Golek cucut. Golek cucut. Nggih, iwak. Oh iya, sing lincip-lincip kan. Terus warga tri dusun mriki tansah cancut gumrego. Iya, bagus sekali. Jejere Mbak Orisa. Yo. Opek sukun. Opek sukun. Terus tak goreng. Heeh. Tri dusun. Salah, iye. Pak. Mungkin. Piye? Baleni, Pak. Salah apa? Nggih. Aku ora omong. Kula bener. Mau ora ya omong muni. Pak, salah Pak, salah Pak. Gua aku ora muni, ya ben ngono. Kula bener keriyen nggih, Pak. Oh, ora usah. Yo. Tuku sukun terus. Opek sukun. Opek sukun. Loro cacahe. Loro cacahe. Dede. Nggih, Pak, gede-gede. Terus mugi warga tri dusun sehat-sehat awake. Amin, waras awake, sehat badane. Yo, Ika. Ana wong pikun. Ana wong pikun. Mergo wis tuwa umure. Ha iya. Terus kagem tri dusun. Tri dusun. Mugi tansah lancar rezekine. Ya, rezekine amin. Tri dusun lho Tino, aja triamin. Ayo gawe. Aku sale kancamu nyambut gawe kae. Partnermu. Le parian tuku sabun. Campur bubur. Warga triamin. Aduh. Ayo gawe.
Pak Seno. Nah, mesti. Kok kaya kalkun. Eh, emang arep ngonekke aku. Kocelok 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 ngono to. Iya, wis ora apa-apa. Ora apa-apa dinggo dinggo parikan ora masalah. Iya, sing penting artine apik. Iya, ya. Mugi sami panjang yuswa. Betul. Warga Tridusa. Amin. Arto sebut Pak Seno kaya kalkun, kaya kirik ora masalah. Iya. Semoga panjang yuswa warga Tri Tigorek iki apa jan? Iya. Ya jajare Mbak Ayu. Iya. Ayo mbok siji ora tuntas. Ya. Ana kereta. Lho iki kok aneh dhewe. Ana kereta? Kok ora ana sedele. Ose. Iki suwe-suwe kok ngawur iki. Sing jeneng sedel iki mung pit apa montor? Kereta kok sedel? Oh ya, napa nggih? Ah ya apa diganti? Oh ya ganti. Ganti, ya. Jarike ombo. Jarike ombo. Cuwek pinggire. Cuwek pinggire. Kebudayaan ing Tridusun menika. Leres. Aja ditinggalake. Wah, apik iki jarike ombo suwek pinggire. Ya, jane ora iso weruh apa-apa. Maksude kabudayan Tridusun iki aja ditinggalake, no. Iya. Mergo kabudayan iki aku takon jarike mau. Ora perkara suwek Tridusun. Wis iki to, iki artine Tridusun iki aja ditinggalake kabudayane. Iya. Ngono ya, Mak. Ayo, jajare Mbak Neti. Iya. Neng alun-alun. Nah, iki mah. Kit mau tak batin kok ora ana sing nyebut neng alun-alun ya. Iya, bareng saiki wis cocok neng alun-alun. Heeh, terus. Bubuti suket. Nah. Iki mbok nganti pitil drijimu. Mbok liyane suket. Senengane kok. Ha suket ki nek entuk suket kobes kae. Ha mbok nganti dengkeng-dengkeng ra iso kejabut. Bubuti sing penak-penak wae. Terus artine warga Tridusun tansah rumaket. Apik, warga Tridusun tansah rumaket. Sok nek gawe kata-kata sing apik. Iya. Nang ngono kok bubuti suket. Suket kae makhluk hidup lho. Ora salah, ora kleru kae iki tok jabut ngono, yong ngono. Apa? Sukete kuwi nek upama makhluk hidup iso omong. Iya. Sukete iki lho nek kowe iki aja pikirane aja elek. Sing jeneng uwit, uwit kae nek tok pecok cuk ngono metu tlutuhe kae metu gedhe nek cara wong tuwa mbiyen uwit kae ya sambat. Ming uwit kae kuwi ora iso omong, ora iso ngetokke pangunek-uneke, ning iso ngrasake. Oh, ngono ya. Iya. Suket ki ya ngono. Nek dijabut bulu ya, yong mesti ngono. Iya, iya. Yo bajute, yo. Wis sing ngrembug suket. Ayo. Aku matun. Hah? Matun. Matun kok mati? Matun, Pak. Matun, Bro. Matun. Nganti pegel boyoke. Nganti apa? Pegel boyoke. Matun ki piye kok boyoke pegel? Kuwi ya mateni tumbuh-tumbuhan meneh. Kok senengane kok bagian kono kok senengane do bubut-bubut to? Terus artinya. Terus kagem sedaya warga Tridusun. Heeh. Mugi kabul dongane. Mugi kabul dongane. Ya. Ayo. Yo yo prasa. Wis sing beda yo aja bubuti ora. Ya dibubuti apa nek yo. Ayo yo. Ayo. Cikek mumet ya mikir. Agene mumet ae sentek kata-katane. On, goleki kata-kata on. Ha, alun-alun wis, matun wis.
Oh, sapa jeneng iki? Sukun wis. Oke lho, on iki. Talkun wis. Stasiun. Nah. Sabamu. Apa? Sabamu. Ayo ngelekke kowe kuwi. Ayo. Dalange. Ora katrokan. Kowe weruh apa piye? Weruh e mau. Ayo katokan ayo ngaku katok cendhek paling ora tet. Tet ki katok dawa ketat kae lho. Coba kok ngopo? Amah. Coba kok ngopo? Ojur nekat ora. Yo. Mugi tansah kinayuh panjangkane. Dusun Srirengga, dusun Sri. Ngerti? Andrea, sik, kowe aja ngawur lho. Iki penontone Tri Dusun lho. Nek nganti nyebut baru iso dikruyuk wong semene. Iso mbegagah kaya anu madaja. Dusun Dongdayak Dodokan. Dusun Dongdayak Dodokan. Rejo Sarilan Dodokan. Resikoan. Neneng ke tenan Mbak Yuku siji gitu. Iya. Wah, ya. Panas utam. Apa ora ngerti kok Trirenggo barang. Trirenggo iki lapangan e. Arto Jabuti bukan ne. Ayo. Panas utam. Panas utam. Udan panas aleng-aleng tetep neng alun-alun capek gunung konco-konco yuk ya misowa saking Kebumen ki nyuwun lagu ya nyuwun lagu apa oh nggih sembah nuwun wah iki saking Maluku no wah Maluku ya nyetreming nyetreming hadir live streaming Maluku wah luar biasa ya Maluku dan Malumu Nadian ya Mbak ai anu Wahyu Nadian wadon sarto lanang hino mane hino mane banyu Terima kasih.
Mangga. Caping gunung wis diaturake. Wah. Iki saking akeh sing padha nonton nganti bengi iki ora kaya adat sabene lho, Nok. Wayangan kuwi ana wasite kok. Lho. Wayangan kok ana wasite. Lah kae sing dofir iki, lah kae firke kae. Kornel. Heeh. Kae parkir ngatur ya mak mergo ngarep kuwi dalan. Lah iya nganti to titit-titit kuwi anggere ana mobil lewat sing do linggo ngadeg kabeh. Mau beli liwat linggo meneh. Yo, yo karang yo. Kahanane tempate pancen disuwun kaya ngene. Iya, ning ora dadi ngopo, Nok? Yo. Sing bagus do njogo marang ketertiban. Yo. Sing iso njogo marang ketertiban lan waspada. Tindak nonton wayang aja nganti lali, omah-omah dikancingi. Cendela-cendela ditutupi, Nok. Yo. Supaya luwih aman. Awan mau kudune wis siap siaga semen karo wedi sadurunge mangkat. Nonton wayang lawang do dicor. Ha iya. Ning nonton wayange kok ngecor lawang kok ndak dicolong apa-apane? Iya. Oh. Wae malah loro saiki. Waduh, Bos. Karemo wis aja dipisah ben. Kae sing jeneng gelut adu napas ki ya ngono kae. Iya. Ayo saiki Mbak Agnes Yanandasari Sesideman monggo diaturaken jumeneng Mbak Agnes. Monggo monggo Mbak Agnes laturi jumeneng wonten nyajeng Mbak Agnes Yanandasari ring jas muring nyanyi jenenge Mbak Agnes Yanandasari luring jas nek digawe lagu anger banget. Monggo Mbak Agnes, monggo majeng wonten ngajeng Mbak Agnes. Nandasari nuring tias. Waton bae kowe. Yo jumeneng wis ngadeg ngarep, Nok. Yo bowo-bowo. Sasi deman pamundutahan. Yo. Diaturake. Heeh. Bocah isih cilik. Wis ngendhog siji. Oh. Ayo. Ana silete ora nek iki. Masak mengke dadine pripun, Pak? Ha iya nek ana silete ayo separo-separo tenan. Tenan dadi joro sandu. Ha iya. Yo. Ora ana. Saniki, Pak? Heeh, saiki yo. Nana wiwitane anderek sang pekok. Pekik. Wiwitane anderek sapeki. Ya. Pria bagus. Pria.
kang ana lho nek penyanyi sing saking mempenge priya bagus sowan menyang kota gedhe. Kota gedhe saking mempenge kok. Iya. Jar diwadahi iki sepira. Mangga. Bendoro terus kayung yon selendang selendang kuning kang saking wuke mono ning ning wasis ngungro tambahan iki saka Olin yo Jakarta matur sembah nuwun yo saka Taiwan yo hadir no wah Taiwan. Iya. Apa kowe ngerti basane? Weluh, tak wacake nek ora percaya. Pamundutan lagu iki ya nyuwun sesideman. Ya. Wong to, wong cita kafa sasia satu. Tong pung tong sang wong cita to pung sesideman. Iku tulisane kados napa, Pak? Ngene iki aku radong kowe. Sekolahmu ki tekan apa-apa? SD. SD kowe kok ngleleng. Pasti menguni 6 tahun gue ya. Yo. Ampun, Pak. Wes. Pirang-pirang pamundutan. Angru. Ora do tipe beda to. Kowe ki meneng ngos iki ora. Lagi nembang kok digeguyu. Angungrum Angungrum marang bendoro tiah sulis tiah pijer nginjang ake alis ya terus tresno terus tresno sesideman Paten ana. Yo. Luweh bece paten ana. Pindah pisah. Ayo ayo ayo. Tak rewangi sambut no liwat kincang ing alismu kuwasa helanda asare nabiku
Gusin ngawur ya urip ana kutha gede kaweta sakti sesideman disuwuki preman pensiun. Iya. Preman. Ya apik iki mau ya, Mak. Wah, wis iso ngedem suasana ana. Iya. Dasare ya pancen Mbak Agnes kuwi duwe penggemar dhewe jenenge Agnes Lover. Oh. Orisa ya duwe penggemar dhewe Orisa Kertip. Wah, iya. Lovers. Oh, iya. Ika yo duwe pengertian dhewe, ikaholik. Oh iya. Kuwi anggere nang Wonosari krungu tembung ikaholik. Holiday. Ha iya.
penggemar Ika. Iya. Tatin yo duwe penggemar dhewe, Geblek Fans Club. Geblek Fans. Iya. Yo apik yo, Mak. Yo. Gendi. Yo saiki sapa? Mbak Ika Suwesti ana panunan gubuk asmara nok. Yo. Para penonton iki jane wis do nakoke gubuk asmara iki nek ora sing nembang Mbak Ika wis ora kaya menjiwai. Oh iya. Yo, monggo. Monggo monggo Mbak Ika. Monggo majeng. Majeng mriki. Penonton nyuwun gubuk asmara. Mbak Ika, monggo nyekar gubuk-gubuk asmara. Baik. Nggih, matur nuwun. Wah, jan. Ayo. Pawakan Piai Putri iki sing ideal iki ngene iki. Lah iya dhuwur, lencir. Awake singset. Iya. Kowe iki wong wedok kaya roti tawar. Karo Jawa tanpa ngono gegetan sak imit-imit. Saka ndas tekan sikil kok lurus kabeh. Iya. Ya malah sing apik ngene iki subur. Subur apa? Wong kelemon kaya kowe iki nek jak turu ndredek kabeh. Anggere wetenge gedhe ngono kuwi. Dijak miring ngono wis mak tlosor. Iya, ngono ya, Mak. Ya. Kok ngertos? Le? Kok ngertos? Kowe iki ora lemu kok ngertos wong. Mboten jenengan niku lho, carine bojoku ki mbiyen bar nglairke sing kari dhewe iki sesar. Oh. Wis tak amongi sesar aja sesar no ora kuat kan malah tak sesar. Iya. Potonge gedhe wae. Hmm. Nek turu karo aku iso ndredek emak lho. Tahu ketindian. Aduh Mas, aduh Mas. Apa e? Wetengku oh, tak kira kemul. Sembrono. Lah sing tanggo conto bojoku dhewe kok. Oh, iya. Okay. Ayo Mbak Ika. Ika holik ya nyengkar nyengkur ya nyengkar nyengkur wiwitane aku nek jodhak-jodhakan karo bapakmu nah. Oh iya. Heeh, le turu ya wis ora depan-depan. Ungkur-ungkuran. Oh. Keletan guling loro kae ungkur-ungkuran. Bapakmu mujur ndono, aku mujur rene. Oh. Engko terus ngerti-ngerti bapakmu ngentut. Matut ngono. Terus sikile bapakmu tak pancal. Koe. Terus aku genti ngentut dut. Terus sikile-sikilku dipancal. Terus suwe pancal-pancalan. Nah. Iya. Ayo lingsam yen ke mutan sesawangan lelampahan kangka Tresno tulus Tresno tulus